Loro Jonggrang. Loro Jonggrang. Karo Dik Wiwin iki narat, karo Dik Wiwin. Kendangku mbok pateni, Mas. Semono sliramu kang tak tresnani ning yo kene luput saka ing wewengkonku. Piye? Saiki aku nagih janji sliramu gelem ngladeni marang aku. Ora bisa, Bandung. Jonggrang ora tresno karo Bandung. Ning aku kadung tresno Jonggrang. Ora bisa. Kowe wis mani perjaya karo Kang Masku karo Ramaku. Ramamu mergo dadi pepalangku tak perjaya amarga iki titih ana ing pepal palagan. Lah rumangsamu Jonggrang ora wani karo Bandung. Lah. Iya. Loh, kok iya? Jonggrang. Dadi bojoku ya. Ora bisa. Dadi bojoku ya, Jonggrang. Jonggrang dadi bojoku ya, Jonggrang. Rumangsamu Jonggrang ora wani karo Bandung. Gelem ra gelem ranjat ke tadi bojoku Jonggrang. Aja Bandung. Aku apa ning ndi? Aja nang kene yo Bandung. Ah, ning telonan rusak. Aja Bandung. Jonggrang. Aja kok bajotke Bandung. Tadi bojoku ya Jonggrang. Bandung. Yen pe tetep iso karo aku karo Jonggrang. Yo. Aku kudu piye? Jonggrang gelem dadi bojoku. Lah kuwi sing tak karepno, kowe dadi bojoku tak jak muleh ora iku. Nanging Bandung, nanging piye juga? Jonggrang duwe bebono. Kowe duwe bebono? Iya. Manutun kakang bakal tak pinangkani bebanane Bandung Pandawasa suke Pandha putra Prabu Tamarmaya. Mas, Mas, nek nyoting aja untu-untune tok, Mas. Kancane iki diumani kono lho wong trae grupe yo akeh kok. Kok Jonggrang ngopeni tukang syuting? Ora sange, Ci. Jonggrang. Bandung. Duit bebono apa? Aja gemuyu kowe. Yen kowe lagi tak trimo tenengmu. Lumpahe ning priyo. Jonggrang duwe bebono Bandung. Kang tak turuti Jonggrang. Njaluk apa? Liyane medhun ning lintang kelawan bulan. Tenan? Iso. Kowe kudu sakup. Sakup kurang apa Bandung Bandawasa? Iya, Bandung. Jong alah kosek to nah. Wis iki rabetah. Geting aku. Rong-rong kosek to Bandung. Yen kowe pengen gawe aku bojo. Matur, matur, matur marang pun kakang. Alah, alurah gong lewa. Tak tahu lah. Jonggrang gelem dadi bojomu. Neng. Neng aku njaluk bebono. Bakal tak turuti. Tandi sewu cacai semengi kudu dadi Bandung. Ayo genteni aku. Ana ketoprak kok oke. Jonggrang. Iya, Bandung. Rong dina ya. Ora bisa. Sedina suwengi. Ora bisa. Suwengi tetep suwengi. Sedina suwengi. Ora bisa. Ye! Niku lho, kontake tak dudohne.
niki sing kelangan sogrok anu kontak monggo langsung mendeting kula. Tak tumbas no motor. Ora bisa Bandung. Sepeda motor. Ora bisa. Jograng. Bandung Bandawasa Sukit Pondo Putra Prabu Damarmoyo Katik Dayan Kuntenono Etan Seso-Eso Ngadek Jograng. Ucaning Sangkolo Sangkolo Neng Rahadika Marian Kawitan Tegesing Jolo Niki Jroning Segoro Turing Meko Medun Batu Kawet Candi. Ayo, ayo setelah esok. Ayo Kawet Candi Kawet Waktu diusung Etan Cepet orang kali terbang. Ayo kain pasir waktu sungai bleh. Ayo sehat di perangkat kekawin tadi. Loh sekurat yang surya unir jatuh keluru. Sapa wonge-wonge sapa sing kelangan kontak mendeteng kula. Jograng. Piye Bandung? Candi wis wujud candi. Candi? Iya. Ning sik aku ora percaya karo awakmu. Lah jur. Coba tak hitung ya sik. Aja. Nek mbok hitung kowe kok kesel maneman. Ora bisa ya tetep tak hitung no. Kudune iki 1000. Wis genep. Sik coba tak hitung sik. 1 2 3 500 75 800. Wah, omah selira iki. Omah selira. 890. Piye to iki? Piye to? Kok atret ning ndas? Ngitung candi iki lho. Ngitung ya ora ana karo rene. 900. Sangat atus sangat puluh iki sebuah hitung burung ki iji loro telu candi iki sebuah hitung burung tilik candi ini. Iya anjir ikut turan tengkai rodok gede kiki iki hitungnya papat iki hitungnya papat ini orang tak cetak no mesti kue lali kiki loro kai iki barang itu iki iyo saya mau beringose iya ki 999 Bandung. Loh. Hitung-hitung bali siji. Hitung-hitung bali siji. Bali siji. 800 jiru 80 si loro 90. Loh jujur. Ngene Bandung Bandawasa nemu nerjo trimo. Kurang siji sesuk tak gaweake. Ora bisa Bandung. Aku lek wis ngendikan kudu suwengi kudu dadi 1000 kuwi. Pisan meneh tak jaluk. Ora bisa Bandung. Jonggrang ora bisa nampa katres. Jonggrang. Yen kowe wangkot kurang siji marang perkara tarine nesta kowe genepe jonggrang. Jonggrang dadi watu. Lho, Sabda Bandita Ratu aku. So ketun sabun kowe ayu kang sulistike waroyo kene kowe nemoni lelakon kaya kene jonggrang aku lali aku luput Bandung Bandawasa
yen toh pangandika sabda dadi kowe saiki ojo gerang Jonggrang. Yen kaya mangkono jonggrang yen iki pinestine Sang Hyang Widi. Jonggrang. Kanggo pamemut ana ing anak turun tembe. Minangka sabda dadi saka tembunging tembunging Pandu Pandawasa kene bakal tak waeni tenger juga kowe dadi ratuning para candi dadi candi Loro Jonggrang. Aku ngentet kowe gak ngerti. Gak krungu. Aku ngentut awakmu gak krungu. Gak. Wong motis ngono tok e. Lah mambu opo gak? Ya mula-mula kene ngentut ra ngentut ra ambune apek lho. Lah iki mang mergo jarite urung tak umbah. Oh pirang-pirang dino. Mm-hmm. Aku anggere lakon iki seneng e. Kok. Loro Jonggrang. Iya lha iki ameh lho. Iki lho ameh. Kok totak-totok kaya lagu Loro Jonggrang. Sarangan jolang campur sari. Sampai
juretmu kalah berang mulo kowe dadi wanita boyongan Sekti Bondowoso.